Genderanipun gambar apa, Gong? Kuwaji. Masa ngepaske cangkem kok iso pas to? Aku ngomong ngepaske. Genderane gambar apa, Bagong? Anu. Gambar apa to? Cis Trisula. Cis Trisula. Lho. Ora pangling kuwi ra. Wadyabala Traju Tresna to? Heeh. Ngece wedo iki aku kebangetan aku kuwi. Iki anu batur e, ngece ratu. Ya, Mbah. Sawetara nggone Kakang Brajadenta nganti kalawan aku wiwit dina kepungkur Kakang Brajadenta wis nglairake pangunek-uneking atimu. Apa dina iki ya isih padha kelawan dina ingkang wis kepungkur? Ya ora bakal owah. Nggonku tansah tresna marang negara ing Pringgondani. Mula rasa pangrasaku bareng aku entuk kabar Kakang Mbok Ayu Arimbi bakal jumenengake Gatotkaca menyang Pringgondani. Brajamusti Blokasuta wae atiku kogel kagelan. Nanging Kakang nalika semono wis nyarujuki lan Kakang sagu angembani kelawan Gatotkaca ya merga nggonku matur sarujuk mau krana ana ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging upama mbok dudah atiku kaya ingkang wis ndak kandhakake karo kowe bebasan sedumuk bathuk sanyari bumi. Pringgondani kuwi tinggalaning wong tuaku. Pringgondani kuwi kagungane sawarga Prabu Trembaka. Saksedaning Kanjeng Rama sing gumanti keprabon ya kuwi Kakang Arimba. Dilalah Kakang Prabu Arimba durung kagungan putra. Mongko wis kasambuting rana Madyalaga mati saka tanganing Raden Werkudara. Mula ora aneh yen to tibaning kamukten kudu marang Brajadenta. Lah kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi cumalena lanyo-lanyo muktekake anake dhewe ning ancik-ancik kasangsayaning sedulur. Ancik-ancik marang kasengsaraning Brajadenta lan Brajamusti lan kabeh para kadang braja. Mula Brajamusti gandeng aku mung dhuwur wang siji ya kuwi adiku Brajamusti. Lekase pun Kakang ing kaya mengkene mau si adi tak jaluk kanthi banget rewang-rewang ana Brajadenta supaya nggonku bakal gawe geger Pringgondani sarta ora nyarujuki lawan Gatotkaca dilenggahake ning negara ing Pringgondani mau. Aku duwe kanca ingkang tak kanthi ngembat marang abot entenging perkara iki. Siji, Kakang Mbok Ayu Arimbi wis nerak pacak nglajang wewaler. Jalaran wong wadon kuwi ora duwe wenang tumrap warisan apa wae. Lah kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi nglungguhake Gatotkaca kuwi tegese Kakang Mbok Arimbi bakal ngowahi marang pernataning praja ingkang wis ditulat dening para nalindra ngendi wae. Angka loro kadang-kadanging Prabu Arimba isih meger-meger. Lah kok dadi Kakang Mbok Ayu Arimbi jumenengake Gatotkaca ninggal karo dulur-dulure. Kanthi cara mengkono cetha banget yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi ya mbakyumu kae mentala karo sedulur nanging dheweke muktekake karo cendhenge dhewe ya anake dhewe kuwi sing aku ora mathuk, aku ora gathuk sarta ora condong Brajamusti. Ki Kak. Bareng aku ngerti rembugane Kakang Brajadenta karo Brajamusti. Ingkang sekawit aku ora kepengin melu sak pejagong iki nek gandeng aku mbok kanthi aku mbok ajak. Aku ya wene ana wektu tak nglairake pangundhek-undhekku ya, Kang. Ya, pangunek-unek sing kepiye? Nek sampeyan ngluputke Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi kleru. Lho, klerune nggo nendi? Kleru kabeh.
dasar pawadan sing mbok aturake mau kleru. Siji, sampeyan nyalahke wong wadon kuwi ora duwe hak warisan tumraping negara, ora duwe warisan apa-apa. Wong wadon kuwi ora ngukup warisaning wong tuwa kuwi salah, Kang. Saiki wong wadon karo wong lanang iki padha wae. Ora ono bedane, aja sok bedak-bedake antaraning wadon karo jalu. Mengko jak ora becik kejadeane. Angka loro, sampeyan wis sumpah ana kersane Kakang Mbok Ayu Arimbi nek ora kepengin kucik kepraboning Pringgondani. Apa sampeyan lali karo sumpah sampeyan dhewe? Mongko sampeyan kuwi jiwaning satriya lho, Kang. Sampeyan kuwi satriya. Arep wujud buta, ning sampeyan kuwi duwe jiwa kasatriyan sing diweleg dening Kanjeng Rama sawarga Prabu Tremboko. Apa sampeyan lali karo welinge bapak biyen? Brajadeta Brajamusti arep kowe iki wujude buta, kowe elek lairmu ning nek iso ya becik batinmu. Tegese najan buta pakartine ya sing apik ya sing becik. Lah kok saiki sampeyan nuwun sewu duwe pakarti sing kaya mengkono kuwi salah. Angka loro, sak teluse angka telu sing iso mateni Ratu Pringgondani jaman Prabu Arimba. Kakang Arimba kuwi Raden Werkudara. Sing jeneng wong iso mbedah negara mateni ratu kuwi negarane dikukup karo sing mateni Nalendra mau. Kuwi pernatan negara kendi wae. Mula wis sah nek Raden Werkudara njumenengake Gatotkaca ana ing negara Pringgondani, Kakang Mbok Ayu Arimbi arjunake Gatotkaca kuwi wis sak pepere. Merga sejatine Pringgondani kuwi wis dadi darbeke Raden Werkudara. Merga Raden Werkudara wis kelakon mateni Kakang Arimba juk nalika semono lho, Kang. Ele Kakang Brajadeta. Bendana. Apa, Kang? Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya ngono? Embane kaya dene pendhita ingkang mejang karo siswane. Kowe malah murang karo wong gerang. Kowe ngandhani karo wong tuwek. Pinteron jara langit kowe ora menang karo Brajadenta. Niatku ingkang kaya mengkene mau pranyata ora kinarya keperluan pribadining Brajadenta. Nanging kanggo gegaran nggonku muktekake karo dulur-dulurku kadang braja kabeh. Merga Kanjeng Rama mung ninggali negara ya kuwi Pringgondani. Aja nganti negara mau tiba ning tanganing wong liya, ning kudu tiba ning putraning Prabu Tremboko. Mula yen nganti kowe ora sarujuk, kowe ora mathuk karo penemune Brajadenta, ilang-ilangan ndok siji, aku ora sotah ngaku kadang taruna karo kowe. Yen pancen kowe manut karo Kakang Mbok Ayu Arimbi ngono melu mbakyumu ngono. Kono melu Arimbi aja tepung karo Brajadenta. Ya lho, pamit tak melu Kakang Mbok Ayu Arimbi wae. Kakang Mentala karo adimu Kala Bendana yen ra tak singkirke ming bakal dadi kelilip. Nadyan Kala Bendana kuwi ka wong pinter, adiku sing wasis. Yen sagedhakan iki ora mathuk, ora rujuk karo penemuku. Ngibarate cuplak andeng-andeng yen ora disingkirke ming bakal dadi maksiat. Kersaning Kakang piye, Brajamusti? Apa Kakang? Mbara coba kowe tak kongkon. Aku mbok dawuhi apa? Cidranen calon ratu Pringgondani. Colongen Gatotkaca. Yen wis bisa mbok colong adepno ning ngarep Brajadenta. Bocah kuwi tak ulange. Bocah kuwi tak kandhanane ben iso mikir. Bayi wingi sore arep gedangkrang sila tumpang wong gerang arep didak-idak sirahe. Ngono Kakang Brajadenta ya mangkata dina iki njaluk pangestu tak colonge calon ratu Pringgondani Kakang Brajadenta. Wah.
mapan wonten ing Pasemeden Brajeng Pringgondani nenggih risang tetuka ya Sang Gatotkaca riwasnya nampi dawuh pangendikanipun ingkang ibu bilih badhe kajemenengaken nata wonten Brajeng Pringgondani warsa ideping tekad bingung-bingung Sang Gatotkaca baran marga ngarsa tinempuh bawane dawuhing tiyang sepuh datan wantun anduwa parandening batos dereng samapta ing gati sawiga ing jiri kajemenengaken nata wonten Brajeng Pringgondani mila meminta dhateng Sieng Bathara ing akarya jagat alam Pasemedi Sang Tetuka dingkem kang netra tanon ingkang pindheng kejawiamung pangawasaning dat kang murwing dat pikantuk amarga ingkang padhang kinarya netepaken dhateng tindaking Sang Tetuka kocap kadingal wonten mendung tumiyung saknginggiling Pasemeden negaring Pringgondani kadingal kaya ketaman Begawa kahanan sanggar pelanggatan dadak sakuling mangke dupyana kilat ingkang ngambelah mendung temah biar katon pasuryaning Sang Gatotkaca nyarengi tumiyuping Sang Brajamusti hanyikep risang tetuka binekta ngambah dirgantara risang Gatotkaca wau nek wis saguh ki mbok ora klecam-klecem Kang. Kesel apa piye? Ora perkara kesel Dimas. Ning nunggu wong Semedi kuwi persasat kaya ngenteni sileming palwa gabusku mambanging Sela Kresna. Adiku lanang Garutkaca nggone Semedi. Miturut itunganku wis ana sak candra. Lah kok ana durung ana tandha-tandha kerampungane. Wong Semedi ki nek durung kelakon penjangkane karepe apa lan durung entuk sasmitaning dewa tangeh rampung ning kowe karo aku wis diweling karo Kakang Garutkaca njaluk ditunggu merga dheweke iki calon ratu nek ana payo katemping samirana dom sumurping banyu telik Mangendrajala ana mungsuh ing kemarjol saka sela-selaning garu sapa sing kapitunan sapa sing kelangan mula disabarke mbok menawa 3 dina neh iki bakal rampung iki rak sesuk 3 dina ngarep kuwi rak Jemuah Kliwon to? Oh. Mbok menawa dewa ki biasane nek teka sok Jemuah Kliwon. Ah apa iya wedo omongi kok. Ayo ngapa yo manut aku. Biasane kowe iki satriya sok ngesak kertu. Us. Aja kurang ajar kuwi dadi larange negara. Etok-etokan wae nganggo dimik. Moh. Hitung-hitungan rek po? Moh. Moh aku Dimas nek dolanan kaya ngono kuwi ya wis ngudarasa wae Kang. Piye ngudarasa? Merga kowe karo aku iki bakal duwe sedulur sing calon dadi ratu. Ning sing wigati ngene. Kowe rasah serik, aku ya rasah meri. Sampeyan anake Bapa Werkudara sing barep kok sing didadekke ratu Kakang Garutkaca. Kuwi merga Kanjeng Ibu Arimbi kuwi turasing sawarga Hyang Trembaka. Mula ora aneh nek Kakang Garutkaca kuwi entuk triman negara Pringgondani kuwi sak trepe. Lah kowe arep dadi ratu nang ndi wong mbahmu ming dewaning ula? Apa karep dadi ratu ning sawah?
Ora kurang ajar kowe. Kowe iki arep dadi ratune endi wong mbahmu ki ming dewaning iwak. Apa arep dadi ratuning kedung? Kowe lah kedung ki sok ana kratone barang lho. Aja sembrono kowe. Wo lah aku ki nek dadi ratu gelarku Ratu Agung Sejagat. Iki wis Nayaka jenderal utawa wis tak sewake sandangan nganggo rempang kuning engko terus kirap. Bar kirap kecekel. Iya. Apa ora gleleng ayo. Dimas aja sembrono rembugan karo aku. Dimas ki senengane guyon. Lah aku pancen sifatku ngene kok. Nek ora guyon kok dikira Duantasena. Dadi kudune ya aku ki sok rada ngleceh sithik, rasa dominggo sithik iki wis lumrah. Titiprane manganak hanung parijata mbak lumembak lamun mambeng. Lamun mambeng lero mbak ing segara hangrok. Oh, sik Kang. Sik. Suwene kowe karo aku rembugan. Lah kok regemeng tak kira lakune mendung, lakune mega. Bareng tak wis padake kok ora pangling. Kae kok Kakang Garkaca diboyong karo Paman Brajamusti kargone endi? Lho, endi dipekae, Kang? Ilah dalah. Dimas pun Kakang lan Siadi kecolongan. Lah kok dadi Paman Brajamusti bisa mlebu ning sanggar pelanggatan. Lah iki kowe karo aku kurang lantip panggraitane. Kurang awas. Mula nganti kecolongan kaya ngene iki, nek nganti ana apa-apa sing tumanduk lawan Kakang Garut kowe karo aku didugani karo para Pandhawa. Api-api apa doyak, rasa doyak kae dudu perkarane awake dhewe. Matur karo Kanjeng Ibu Arimbi ana ing negara Pringgondani. Ayo Dimas yo Kang yo. Yo jagat mangestu ngara wayah Bathara Jagat. Putu Werkudara Majapati Kakek Kuwi Arimbi timbalane ngadawa menapa Kanjeng Eyang Nawala ulem ingkang wis pun yang tampa surasaning jroning Nawala yen napa yang pinasrahan supaya misuda sarta ambriwada kelawan putuku si Gatotkaca. Mongko bareng pun yang prapta ning negaring Pringgondani wis akeh para nalindra manca negara ing wis padha nampa Nawala ulem saka putuku Arimbi ing padha pasang-pasanggrahan nganti kaya jamur barat ana negaring Pringgondani ingkang wigati mung kepingin mresani kelawan wisudan ana ing projeng Pringgondani. Majapati Kakekku iya. Bareng pun ngangkuni yang munggah ana ing Datulya projeng Pringgondani lah kok calon nalindra ora katon. Iki putuku Gatotkaca, ya putuku Tetuka, calon nalindra ing Pringgondani menyang endi? Sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana Kanjeng Eyang. Wiwit Gatotkaca nampi dawuh saking ingkang wayah tumunten piyambakipun bingung-bingleng krana menawi anduwa dhateng menapa ing sampun kula dawuhaken ateges Gatotkaca badhe wantun dhateng tiyang sepuh. Ewadene mbok menawi Gatotkaca namung kepingin madhep mantepaken dhateng manahipun srana manjing wonten ing sanggar pelanggatan amangsah semedi. Mugi-mugi sakmangke mboten dangu malih anak kula pun Tetuka tumuli sowan wonten ing Datulaya sampun samapta ing gati sawiga ing diri nampi nugraha negari ing Pringgondani menika Kanjeng Eyang. Dereng ngantos paripesame mbawat madyaning Datulaya projeng Pringgondani. Ingkang mletek-mletek madyaning ketebian nenggih Raden Kala Bendana minggah Datulaya karya cingak kang samya mulat. Rekat lampahing rata tanpa antara
Kala Bendana. Aku Ceco Wayu, aja kaget. Aku arep matur kesaye Mbak Yu Arimbi. Sasuwene aku papan tata ing Glagah Tinulu ya ing Permalak. Aku ditimbali karo Kakang Brajajeta karo Kakang Brajamusti. Kowe ditimbali karo kadangmu sakarone. Iya. Malah kadangmu durung katon ning Projeng Pringgondani Kala Bendana. Ora bakal kakon katon kaya iki. Merga kaget pikirku bareng aku ngrungokke rembugane Kakang Brajajeta karo Kakang Brajamusti. Padha nyelaki karo sumpahe, padha ora netepi karo jiwa kasatriyane. Semune nglumputke Mbak Yu Arimbi nggone jumenengake Gatotkaca ning Praja Pringgondani. Kakang Brajadara karo Kakang Brajamusti awel bakal masrahke negara marang Mbak Yu Arimbi, Mbak Yu. Antasena babak angrayoni jujul lan nusuli sawaning Kala Bendana aweh kabar kang ora prayoga tumuli Atmajaku Antasena. Matur Ibu Arimbi. Iya napa nggir? Nalika semana aku diaturi utawa didhawuhi dening Kakang Gatut supaya njaga Kakang Harkaca nggone apa ning sanggar pelanggatan. Nanging tanpa kanyana-nyana kok aku weruh abure Paman Brajamusti ingkang ndotong-ndotong boyong karo Kakang Harkaca. Ibu Arimbi dadi atur ngersaning Rama Kyai lan Ibu Arimbi. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lerakin sanging risang mawe gandrung sabaran kadula wukir moyak mayik katon tias balewur njumbuhake kelawan ature Kala Bendana lan Antasena. Cetha lamun dulurku sakarone pancen wis wegah nampa warah nampik pitutur becik wis malik kelawan paningali Gatotkaca kuwi anake Arimbi. Yen pancen dulur-dulurku bakal gendhak sikara karo anakku lanang. Ayo katutna babar pisana Arimbi. Gatot kowe aja semelang ibu ingkang bakal mbelani karo kowe cah bagus. Putu Prabu Ngamarta. Wonten dawuh Kanjeng Eyang. Putu Prabu Ndarawati. Iki wonten dawuh Kanjeng Eyang. Ora jeneng mokal yen to ana kahanan ingkang kaya mengkene jer nyatane Turasing Prabu Trembaka kuwi isih ana ingkang kudu ngerteni babagan Projeng Pringgondani ya kuwi Brajadenta lan Brajamusti. Arimbi ingkang adreng jumenengake atmajane krana nalika patining Prabu Arimba ingkang bisa dadi jalaran pati ning Nalindring Pringgondani putuku si Werkudara ya Bratasena ing mestine Bratasena ingkang ngukup marang wewenang Projeng Pringgondani. Putu Prabu Kresna rampungna perkara iki dimen rancak Gatotkaca dadi ratu ning Projeng Pringgondani. Nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Brajadenta ora jumbuh kalan prasetyanmu nalika kowe sumpah ning ngarepe Arimbi ora bakal ngucik marang negara ing Pringgondani
Nanging jebul saiki bareng Arimbi bakal jumenengake Gatotkaca ya anakku ning Projing Pringgondani. Sira sulap marang gebyaring brana picis, sira sulap marang gebyaring derajat pangkat. Brajadenta aja ngluputke bayi wingi sore ya kuwi anakmu Gatotkaca. Nang yen pancen kepengin golek pengadilan ayo golek pengadilan karo Arimbi lega ning atiku Batobat. Menungso rata tenan. Wirang aku isin duwe dulur jenenge Brajadenta karo Brajamusti. Ing atase wis tau tate sumpah nang ngarepe Arimbi lha kok dadi kowe nglincati sumpahmu dhewe. Kowe dilat idumu dhewe Batobat ora pantes urip ning alam padang jejember Projing Pringgondani kowe Brajadenta. Gatotkaca, wonten dawuh paman. Kaget atimu. Kowe tak boyong marang Glagah tinulu ya ing Permalang. Menawa ingkang putra nandhang kalepatan. Menapa kula nandhang dedosan menawi upami mekaten ingkang kedah kelampah dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Nadyan kedah nampi pidana badhe kula lampahi kanthi lega-legawaning manahipun ingkang putra ing Pringgondani. Ladal. Dosamu mbok indit, dosamu mbok kempit. Dosamu mbok gendhong ngalor ngidul kowe ora rumangsa duwe dosa. Anggep apa kowe wani bakal lungguh dampar keprabon ing Pringgondani? Apa merga ibumu itu rasing sawarga Prabu Trembuku ya eyangmu? Upama dasar kaya mengkono kowe ora duwe kewajiban tumraping Praja Pringgondani. Merga ibumu iki nemu wadon ora duwe hak warisan tumrap negara ing Pringgondani. Lah kok dadi mbokmu ora taren-taren karo dulure lanang aku lan pamanmu Brajamusti. Apa mbok anggep Pringgondani kuwi duweke mbokmu ya kuwi si Arimbi, wong wadon ingkang mulang sarak. Ora ngerti marang pernataning hukum pernatan Praja Pringgondani. Gatot kaya aja gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Ana ing kene kowe wis ora tak anggep dadi anake Brajadenta lan Brajamusti merga kowe anake Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging kowe tak anggep dadi kelilip tumraping Brajadenta ngene bakal ngukup negara ing Pringgondani. Ayo, mbok wenehke apa ora? Mudhun saka dampar sarta kowe matura karo mbokmu yen kowe ora sago dadi ratu ing Pringgondani. Yen kowe wani matur kaya mengkono, tegese kowe mbangun miturut karo pamanmu, nanging yen kowe berguguk kepengin nuruti kekarepaning wong tuamu, aku mentala karo kowe, Gatot. Paman, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Menawi ingkang dawuh menika sanesipun Kanjeng Ibu Estining manah lair batos kula mboten milik kamukten negari Pringgondani. Nanging gandeng ingkang dawuh menika Kanjeng Ibu, monggo Kanjeng Ibu menika sesembahan kula. Menika ingkang gembol kula. Sangang Candra 10 dinten wonten madyaning padharanipun Kanjeng Ibu. Menawi kula wantun ham duwa keparengipun Kanjeng Ibu dosa menapa ingkang kedah kula sandhang.
Nanging gandeng jengandika paman ingkang kepareng lenggah wonten ing madyaning negaring Pringgondani paman. Sampun ngantos kucem asmanipun ingkang putra pun Gatotkaca. Sampun ngantos kula menika dipun dakwa putra ingkang murtad dhateng tiyang sepuh. Dinten sak mangke menawi Paduka paman kepareng badhe lenggah wonten negaring Pringgondani, monggo kula aturi nyirnakaken rumiyin pun Gatotkaca. Kula aturi mejahi dhateng pun Gatotkaca paman supados kula mboten kaling seman lan mboten nandhang dosa kaliyan Kanjeng Ibu Arimbi. Wah, ngrampungi perkara kanthi kowe ngeklasake lawan patimu kuwi wujuding jiwa satriya. Aja ngluputke pamanmu. Aja nglerokke tumindaking pamanmu Brajadanta. Yen pancen kaya mengkono kang dadi karepmu, tak turuti niatmu nggir. Tak cokot janggamu ora tugel tel glumbaja tundang pamanmu Brajadanta. Iblis lanet menungso ora tatanan kowe. Wah! Tobat Gatotkaca. Tobat. Nganti kaget pun ibu sumusul ning glagah ing Permalang. Nalika ya kowe adikmu lanang Antasena matur yen kowe bidayang dening pamanmu Brajamusti. Ibu ya ora sing manahipun ingkang putra. Paman Brajadanta kepareng badhe ngersakaken dambar keprabuning Pringgondani. Nanging Kanjeng Ibu adreng jumenengaken ingkang putra pun Gatotkaca. Ibu, kula kedah kados pundi? Paman Brajadanta Brajamusti menika tiyang sepuh kula, sampun kula anggep dados tiyang sepuh kula piyambak. Kanjeng Ibu menika ibu kula. Kula kedah kados pundi? Tobat ora usah kemrungsung rasamu, aja kemrungsung pikirmu. Brajadanta Brajamusti ayo kowe aja mbeda atine anakku lanang gerangane wae tandang ana legane atiku Mbak Tobat. Kakang Mbok Arimbi dasar kepara nyata. Aku ngaturke bektiku katur Kakang Mbok. Ora usah dadak ujar lamisan. Kon ngaturke bekti karo aku ping nggo abang-abang lambe ora pantes ngaturke bekti karo Arimbi. Aku dudu mbakyumu. Aku dudu kulawargamu. Mergo kowe wis mentolo karo anakku. Beda apa kowe nganggep aku mbakyu? Nang kene ditemtokke kowe sing mati apa Arimbi? Tinimbangane isin tak totoke matiku. Wah. Wah, mati kowe dereng aku. Ayo sampe berdua. Waduh. Wah, dalah. Eling-eling Mbak Yu Arimbi. Pinelek jaya kawijayan dening Kanjeng Rama sawarga bareng karo Kakang Arimbo. Mula nadyan wadon duwe kekuatan ing ngedap-edapi ya. Ora mung tekan semene kang dadi sedyane Brajadanta enten ana wayaning mangsa kala Mbak Yu Arimbi. Dedel gayuh ngakoso Sang Brajadanta nguncati Kadipaten Glagah Tinulu sawetawis ninggal Kadipaten Permalang. Nalika semanten timbuling Sang Brajadanta kacariyos menawi wonten lampahan Brajadanta Balela.
kandha menang-menang kaya gendhewa. Aku ora bakal mundur yen mungsuh karo dedapuramu Braja Musti. Tobat. Ternyo atiku, adikku cah bagus. Ora nyono babar pisan jebul kono ngaturake sumpah kawan Arimbi nalika ning ngarepane kuwandaning Kakang Arimba. Kabeh mau mung kandhek. Ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Monggo kowe eling Braja Musti kowe eling. Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembaka kuwi banget nggone keperanan kelawan pambeganing Prabu Pandudewayana ing Ngastina. Mula putrane kabeh tansah ginunggong supaya duwe jiwa satriya. Bombong-bombonge wong tuwa ki yen to putra-putrane padha mbangun mitra nanging jebul bareng wong tuwamu wis ora ana. Kowe ngegeki jiwaning buta ingkang betah buteng aniaya. Mongko dawuh Kanjeng Rama Sawarga Prabu Trembaka nadyan wujudmu buta. Nanging sing kirana dasya marang sepadha-padha duwe jiwa kasatriyan, duwe jiwa ingkang jiwaning satriya ingkang temen karang kautaman. Nanging saiki lak kok kowe ndilat idumu dhewe, kowe nyelet ucapmu dhewe Braja Musti. Kanjeng Rama nyuwun mapan ning swarga mbok jlomprongake ana ing neraka merga pakartimu Braja Musti. Wah, kampun. Ngono. Kakang Mbok Arimbi pedhot atiku bareng Kakang Mbok Arimbi paring dawuh ing kaya mengkono. Ora krasa yen to keseluruh dalan sing kleru nggonku ngrajangi pakarti ning Kakang Brajadenta. Kang Mbok, aku ora kepengin Kanjeng Rama ora jenak nggone mapan ana ing kasuwargan. Aku ora kepengin Kanjeng Rama rumangsa sumuk sairane yen to nyumurupi kalawan polah tingkahe anak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman. Kang Mbok, aku nyuwun pangapura. Aku njaluk kangapura, wene ana pangapura. Kanjeng Rama Sawarga kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Tobat Braja Musti. Oh. Babar pisan yen to kowe bisa eling lan Purwadasina. Syukur Braja Musti, syukur. Ora usah mbok gagas. Sing jeneng satra iki kudu duwe jati diri, aja gampang rubo-rubo gedang. Kawan apa kang dadi niyate kadangmu Brajadenta? Iya, Kakang Mbok, aku ngakoni kabeh keluputanku. Manjing ning negara ing Pringgondani. Nyawiji marang para Pandhawa lan sanggening para Nalendra ya padha diwas. Padha dipengestoni kadung kanca dadi ratu ning praja ing Pringgondani. Hayo Kakang Mbok tak dherekake Kakang Mbok. Madang. Ora. Padang kok madang ora. Mak tratap aku kok iki ngomong sing cetha terus esuk iki nale nampa karo ngantuk iki sok hurufe sok kleru. Adipati Brajadenta mlayu ujaring para sepuh sok baline nek ana lakon suci dalam debu. Ana lakon Brajadenta Mbalela. Beda. Wis kok. Bareng tentrem kok. Lho, ngapae? Rantak-rantak. Sawangan to? Aku ora ketok. Lho, wedan. Lho, wong angon bebek kok semono kae. Ora ngono, Ndra kowe.
Ya sedikit banyak buat banyolan lah. Supaya tidak terlalu apa sepaneng. Ayo. Barisan ae to. Heeh. Wah. Loh, nggawa gendera barang kok. Wah, kok lho genderane kok pramuka. Sing sijine kok. Wah, kae wong arep kemah. Heeh. Jejere kae lho. Wah, lho. Gendera ora pangling kae. Ana gambare Ces Trisula. Heeh, genderane sapa, Gong? Warga. Warga laras tak tunyo ndiasmu. Warga laras ki genderane ora Trisula. Apa? Warga laras ki genderane ki gambare kuwaci. Masa? Apa? Hai gambare Trisula. Wah, prajurit Traju Tresna, Matandara Kresneng. Kresna yo. Petro ana apa? Sasampunipun Ndorari saged ngrampungi perkawisipun kulawarga, ya. Pringgondani kanton madang, nggih. Mboten nganti kanyono-nyono. Rantak-rantak lakuning para wadyabala. Lho, Kurawa sanes. Susu namane ora. Mengke ya bubar, mengke ku ya bubar nek ora kok angger wadyabala kok Kurawa, wadyabala ora sak susu bubar to. Lah ya kuwi takon ki wadyabala ngendi ki cangkemmu nggih omongo. Genderanipun gambar apa, Gong? Kuwaci. Masa ngepaske cangkem kok iso pas to? Aku omong ngepaske. Genderane gambar apa, Bagong? Anu. Gambar apa? Ces Trisula. Ces Trisula. Lho. Ora pangling kuwi ra. Wadyabala Traju Tresna to? Heeh. Ngece wetu nek kuwi kebangetan nek kuwi. Iki anu batur e ngece ratu. Ya, mbuh. Ngapunten. Wah, anggere ngerokke aku nek keplaki ndiasmu. Lah sampeyan niku ya renyah ngoten lho. Penyayi kok anggere ngendika kok, wah kula gumun. Lenggahe sing sae. Nah. Unisi Ndrawati tancep ngenten iki cek. Niki ming dhewe lho, ming dhewe. Ning penonton niku iso kabeh anteng ngrungokke pangandikanipun Ndrawati. Jagat aisane ngubata lho jagat pangestu ngono. Lho, Petro. Prajurit saka ngendi, Petro? Lho, gambare Ces Trisula. Inggih sinuwun. Wah, adalah. Wah, apik niku rasane. Oh, mbok guyu to. Piye, Tru? Ora gelem guyu sajake nesu tenan iku. Dian. Mangan apa, Gong? Oh, edan. Iya. Ketawa sekarang. Seneng kula. Kang Putra ajeng napa? Anake sapa? Anake Marta. Ayo anakmu. Ndara Stijaba Narkasura niku ajeng napa nggo wadyabala? Mula tak takonane. Amang takoni, nek ora iso jawab bijine 0. Mbuh. Ngeplak ora lara wong tangane alus kok. Ayo, Gong. Yuk.
Setijo, wonten timbalan. Ana apa? Kok ngawur men to? Iki pahargyan gedhe. Akeh para ratu-ratu saka manca negara ing padha mesanggrah ana ing negara ing Pringgondani. Mongko kabeh padha ngerti to kowe iki putraku, mbaya iso njaga jenenge wong tuwa. Kok ngamuk sak penake dhewe? Pepastening praja Pringgondani mbok rusak kabeh. Pakuwoning para Nalendra mbok obrak-abrik iki niatmu piye? Kula namung kepengin pinanggih kalian Kanjeng Rama. Lho. Ketemu aku wigatine apa? Kula namung kepengin Kanjeng Rama sak mangke saged migatosaken dhateng putra ana mboten. Panjenengan nimut. Panjenengan Kanjeng Rama menika kagungan negari. Ing atasipun ingkang badhe dados Nalendra menika Gatotkaca kok mentalane ninggal praja. Mboten ngopeni dhateng kula warga. Kula anak dikuwalonke, kula anak mboten tau dianggep dening Paduka Kanjeng Rama. Apa kaya ngono kuwi wajib disembah? Apa kaya ngono pantes dadi Nalendra ingkang sinembah lan pantes dadi wong tuane Setijo? Kula tansah dikalahke ning sing dideng-deng kaya kendang, digunggung kaya apa wae ming Pandhawa karo anak-anake. Adile ngen pundi kula nyuwun prisa. Setijo Wonten dawuh. bagus. Bagus kowe. Anak Kresna sing iso wani matur kaya mengkono kuwi tak anggap anakku tenan. Tak anggap anakku tenan. Nganti wani kowe nguman-uman karo wong tuamu. Setijo. Sing jeneng Sudarma utawa bapak kuwi tangan tengene sing gawe urip nek nganti anak wani karo bapak kuwi dosane ora bakal iso di ngapura. Lawange kanugrahan bakal ditutup. Kowe dadi ratu ning tanpa kanugrahan ki mung kaya dene bumbung wong wang ora ana ajine babar blas. Apa mbok anggap aku ora adil karo anak-anakku? Apa mbok anggap aku ora mikir karo keluargaku? Kowe duwe traju tresna kuwi saka sapa? Nek kowe ora tak paringi kowe ora dadi ratu lan mukti Wibawa Nyakrawati mbau denda kaya ngene iki. Kowe kajen keringan kene ora ngaku anaking Kresna, kowe dadi ratu ning ming ratu-ratunan, ratu cepete. Ampun ngoten to, Den. Kang Rama niku pun adil dan bijaksana. Kok sampeyan iso ngendika kaya ngoten niku ora pas. Mengareng tutuk templekke bokong ora. Bokong lan bokong kan kompak. Ora kompak-kompakan iki lagi serius ora. Wis saiki karepmu piye? Karepmu piye? Coba kowe apa arep murina karo wong atuamu? Yen pancen kowe arep nesu karo Natandrawati lan ora kepengin dianggep putra karo Natandrawati, ora apa-apa, ora apa-apa. Aku ora duwe anak Setijo ya ora apa-apa. Anakku isih akeh, Samba, Setyaka, Gunadewa, kabeh ngabekti karo aku. Nek mung ora dikabekteni karo Setijo wae ora apa-apa. Ning titenono, nek nganti ana walate wong tuwa marang kowe sing ngrasake Setijo. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadon. Ora kok janjane sing ngakon sapa to kaya ngono kuwi? Ih, kula sowan Paman Duryudana. Lah rak apa to, Petruk? Lah rak apa? Gong. Lah rak apa to? Iki nek ora kowe ngono ora apik engko. Wong Setijo kuwi atmajaku sing tak tresnani, Petruk. Lah nggih. Ndara Setijo kuwi putrane Ndara Kresna ditresnani to. Mer. Rene Mer. Ndara Setijo iki putrane Ndara Kresna sing paling ditresnani. Kamijo? Waduh. Semar krungune apa? Kamijo, budhek tuwek, budhek goblok. Mbok men ora. Kowe arep ngopo? Mboten menapa-menapa. Mula dadi ratu kuwi sing duwe jati diri aja gampang rubo-rubo gedang. Aja gampang kepangan karo omongane wong sing kurang tanggung jawab. Sing ngomongi kowe nek aku ora adil sapa? Hyang Durna. Lah rak apa to? Lah rak apa to, Gong? Lah rak apa to sinuwun? Iya. Balekke ngarep beres pokoke. Lah wong aku iki ora percaya karo Durna, kok kowe percaya karo Durna ki jane percaya apa? Pendhita ngawu gawar ngawur. Senengane mung nglincipi carang mapak.
ngicuk-icuk krana ngicuk-icuk kene. Gawe geger kono, gawe geger kene kae pendhita ndok bosok, serban ketune pancen putih, ning atine letek mambu kaya ndok bosok. Kok isih tak percaya? Ih, lho nyuwun pangapunten. Ayo bali. Menawi dipun parengaken ngestreni Yayi Gatotkaca, lahir batin, lahir batos, anak kunggir nyawiji. Ih, ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Petro, nun. Tak kongkon mangkat ya nggih. Werkudara kon rene, Pancatnyana. Yayah Griwa mau dara kabeh Wadyabala Tradu Trisna kae. Menungso kae sing gawe mingerke berarti anakku saben-saben kon nyingkirke. Oh nggih. Enten sing gawe kisruh Ndara? Sawa. Pancatnyana Yayah Griwa Maudara Wadyabala Traju Trisna ajeng gawe geger buta pirang-pirang. Wah, se. Ngerti dah tak tabrak. Mati ape. Kowe ngrusak paguwaning tamu Ranindra ing Pringgondani. Pancatnyana Raden Gatotkaca. Sinuwun Prabu Setija ilang mbuh menyang endi? Nyawiji ing Pringgondani. Aku melu ora nampa buta. Waduh. Sambat krek janggamu. Waduh. Arsa madangi jagat tumungu-mungu paneng sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Narendra, para brahmana, sedaya para satriya ingkang sami anjenengi madyaning kedaton negaring Pringgondani. Rikala kencan sak mangke kula Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati ingkang sampun tinanggenah mranata tata upacara ning kawisudan negaring Pringgondani mugi parengan dadosna ing kawuningan bilih rikala kencan sak mangke projeng Pringgondani
handhapuk Nalendra minangka dados pengayomanipun para kawula sak negaring Pringgondani. Inggih menika wayah kula pun Gatotkaca kanthi gelar Prabu Anom Gatotkaca, Prabu Anom Tetuka wonten negaring Pringgondani.